Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok setunggal ingkang dados ketua yaiku Ahmad Zikril Hakim, model Sofiul Adhar, stylist Jani Hilman Tafayani, Siti Mutariatul Hasanah lan Miftahus Sania. Ajeng nampilaken video pripun carane ndamel ageman tiang kakung. Piranti kang mesti disiapake nomor setunggal yaiku jarik utawa senggang, nomor kalih benteng utawa kendit, nomor 3 jarum pentul utawa cepet citing. Nek sampun nyepakake piranti kang enten ten ngaji wau, kita mlebet ing proses damel wiru. Wiru kang didamel ambene 7 cm kangge tiyang kakung lan 3,5 kangge tiyang setri. Proses kang kaping setunggal yaiku miru jarik. Nek dirasa sampun pas wirunanipun, terus diparingi cepet citing utawa jarum pentul supaya luwih rapi. Nek proses damel wiru sampun lebar, jarikipun diagemaken kalih model. Sakwis diagemaken ten kene model, diteruske masang penting supaya luwih rapi. Sakwis nglakoni proses-proses wau, dadose kurang luwih ngaten niki. Matur nuwun sampun ndelenge video niki. Yen enten kesalahan basa kurang endah utawa kurang jelas, kula lan rencang-rencang nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.